Karena hari ini tadi hujannya seharian ya Besti, jadi aku golek anu katase rodok sorean yo ngenteni terang. Iki menuju perjalanan sawah bolo ning sawah Pak Deku arepe njaluk kates. Aku nek ndelok salvo kok katesnya kuning gitu. Kates apa gitu. Panggah ra ngerti apa lho jenis-jenis kates ngono gitu. Tapi dhek kok apik rupane ngono lho. Nah iki langsung menuju ke sawah bolo. Ya Allah, dalane ngerti lho, unyu bolo jan lunyu kae jeneng mari udan sedina ya to. Nah iki ning kali rada banjir bolo tapi aku ora nggih sandal ngene iki soalé lunyu bolo medeni malah kepleset kecemplung kali. Lah nek sawah iki jan ijo ya bolo lha pemandangan iki seger ngono. Lah kayak katanya wis ketok bolo langsung disinggek yang bojoku to. Langsung disinggeki aku langsung prepare untuk mengadai ya bolo. Lah kayak poh gede-gede ngene iki daging bolo. Lek dingepaken jan tepak engko diparut barangi jan sip. Langsung diadai kemudian kita nanti langsung ke lokasi kedua ya bolo. Lokasi kedua iki kok enek sing mateng bolo. Lah koyo ngono kayak dipangan codot. Lek eman-eman ya bolo. Disinggek bojoku langsung ambrol kabeh. Iki kok sing kena dipangan digo balik bolo. Lah sing bosok wis ditinggal ae lah ya kuwi kaya ngono kuwi. Bleter dadak kecocok barang trek kelakuan polah ae. Langsung dipanggul digo balik ya bolo iki. Nalon-nalon ya panggah dhek sing manggul ya bolo. Mosok aku kon manggul kan ya ora iso. Ya semangat ya bolo panggahan. Kilo unyu bolo kiliwat kali bareng. Ki cara mancing paling tepak ya. Ya salon-alon bolo ki langsung OTW jalan pulang ya bolo. Lek kesel ki numpak sepeda ini rumah aku moro mari ngono lho. Awakmu ya apa ora? Wes sampai ketemu besok lagi ya Besti. See you.